Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illahi ta'ala wa li syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li syafa'atil Qur'an wa li karamati awliya'illah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotal mustaqim. Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baitil kiram syai'ulillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Ila hadrati jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wasyalihin wasyuhabati wa tabi'in wal ulamil amilin wal musannifin al mukhlisin wal fuqahai wal muhaddithin al mufassirin wa ila sadatina sufiyatil muhaqqiqin wa ila arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidin fiddin wa ila jami'il malaikatil muqarrabin wa jami'il mujahidin fi sabilillahi rabbil alamin wa ila hadrati sultanil awliya'il qutbir rabbani wal ghazi samadani syi'abdil qadir al jilani radiyallahu anhu la hadrati musanni bihadal kitab al-Syekh Utsman bin Ahmad bin Syakir al-Khubawi radiyallahu anhu wa la hadrati murabbi ruhi wa qudwati Syekh Muhammad Bushra al-Astanasri Syekhulillahi lahumul Fatiha. A'udhu billahi minal syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Lihusuli futuhi minallahi ta'ala al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin wassalatu wassalamu ala man nasaha dinuhu adyanal kufrati wat talihin wa ala alihi wa ashabihi alladzina kanu bitamassuki syari'atihi sholihin amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul 'ilma darajat. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Shadaqallahu al-'adzim. Wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid ingkang tansah kawula khidmai, kawula bektani,
Para bapak, para ibu, jamaah salat subuh hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pertama langkung rumiyin monggo kita muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah enjing menika kita taksih ginanjar wilujeng sehat afiat. Mugi-mugi Gusti Allah tansah maringi tambah nikmat paring panjang umur sehingga kita saged ngrampungaken puasa Ramadan iki lan saged menangi puasa ingkang badhe tuki nggih. Amin ya rabbal amin. Shalawat so salam mugi tetap katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi lumeper dumateng sedaya keluarganipun, sahabatipun, dzurriyatipun. Lan mugi-mugi kita ingkang sami kempal wonten menika majlis pikantuk syafaatipun. Awit saking dunya menika sami benjang wonten ing dinten akhir, dinten kiamat. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, dipun riwayataken Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "A'taitu ummati khamsata asya'a lam tu'ta li ahadin qablahum." Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Umatku niki diparingi gangsal perkawis dening Gusti Allah. Singkang sal perkawis niki mboten dipun paringaken datang umat sak durunge umate kanjeng Nabi. Napa niku kangsal perkawis? Al awalu idza kana awalu lailatin min ramadhana yang zurullahu ilaihim birrahmah wa man nadzarallahu ilaihi birrahmati la yu'adzibuhu ba'dahu abadan. Perkawis gangsal ingkang dipun paringaken dhateng umat Kanjeng Nabi sing pertama inggih menika. Nalika dugi kawitane wulan Ramadan, Gusti Allah niki ningali dhateng tiang-tiang niku kelawan peningal rahmat. Makane nalika puasa kawitan niku kabeh ngraosaken seneng bunga nggih. Sing boten seneng boten bunga niku wong-wong munafik, wong-wong kafir. Na'udzubillah ming kabeh niki bunga wong puasa niku jenenge tengene kitab Lubabul Hadis lisaimi farhatani farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Wong puasa niku nggadhahi kebungan kali sing pertama niku nalika badhe buka. Atine niki ra usah seneng paribasane buka nganggo tegean karo sambel tlejeng bae nggih. Rasane nikmat. Niku pancen Gusti Allah niki sampun paring rahmat. Terus wa man nadzarallahu ilaihi birrahmah la yu'adzibuhu ba'dahu abadan. Sapa-sapa wonge sing wis ditingali dening Gusti Allah kena kelawan peningal rahmat, maka Gusti Allah niki mboten badhe nyiksa dhateng piyambake selawas-lawase. Allahumma amin ya rabbal. Mulane puasa niku yang kedharane rekasa ya rekasane. Bengi kudu tangi kedhuplukan masak khususnya kanggo ibu-ibu. Lagi enak-enak turu kudu tangi kon pada sahur. Gimana apa mboten? Awan-awan niku lemes hawane nggih. Tapi nek sing wis kulina ta ya ora krasa napa-apa nggih. Kulina puasa Senin Kamis puasa, dina weton puasa, ayamul bid puasa niku wis ora krasa wis biasa puasa. Nek sing puasa nek kur setahun sepisan tok kuwi. Kayone kerasane abot nggih. Aja kuatir panjenengan sedaya niki
Sing raos seneng bunga dengan bulan Ramadan niki sampun dipuntingali dening Gusti Allah kelawan peningal rahmate Gusti. Sapa wonge sing ditingali dening Gusti Allah kelawan peningal rahmate maka piyambake mboten badhe dilawas, mboten badhe disiksa selawas-lawase. Amin ya rabbal. Wasani ya'murullahu ta'ala al malaikata bil istighfari lahum. Nomor kali perkawis sing diparingaken dhateng umat Kanjeng Nabi sing boten diparingaken dhateng umat sadurunge Kanjeng Nabi inggih menika Gusti Allah perintah maring para malaikat kon maosaken istighfar kanggo umat Kanjeng Nabi sing pada puasa bulan Ramadan. Sampean kabeh niki dijalukna pangampura dening para malaikat. Mangkane istighfare malaikat niki mboten wonten sing tertolak. Kabeh disembadani dening Gusti. Dadi anggere ana malaikat njaluk nang ampura maring jenengan mesti diampura dosane mesti ora bakal ora. Amin ya rabbal. Mulane maneman nggih, jaman seniki angka niku secara angka niku wong sing puasa ora puasa kaya meh imbang nggih. Yang ketengal barokat alhamdulillah kayong rata-rata nih arep metu ning jaba ning pasar wis ujar kula tagemien nggih jaman kula cilik niku arep maring Bumiayu warung niku sing buka rang-rang nggih tapi seniki ya Allah warung ya wis banget teng padahal angger ningali tengene kitab Usuria niku wonten tiyang Yahudi nek boten salah niku pas puasa anake mangan bari mlaku langsung anake niku diajar dumeh pirang-pirang diajar dilabrak temeh orang hormati maring wong sing lagi puasa maring umate Kanjeng Nabi sing lagi puasa berkae nglabrak anake ning wulan puasa temeh ora puasa temeh orang hormati mawon niku ndadekaken piyambaken niki saged munggah swarga. Saged ndadekaken piyambake ketika badhe pecah niki saged mengucapkan dua kalimat syahadat. Lha ngene wong sing turunane wong Islam, KTP-ne Islam, uripe ya ning bloke wong Islam kok ora puasa. Na'udzubillah min. Ya muga-muga turunan kula jenengan nggih kulo ngrem mlaku-mlaku niku ya Allah bojote bocah kritik nggih modele tepis ngadep ayane iki jebulane tangane lagi gambit tekesan niku padahal kemen cilikane ya padha ngaji nggih ya Allah wasalisu utawi kan nomor 3 iku anna raihata famis shaimi sak temene ambune cangkeme wong kang puasa iku atya bunuhi wangi indallahi monggo Gusti Allah mirrihil miski tinimbang ambune lengan misik. Si nomor 3 sing badhe diparingaken dhateng umate Kanjeng Nabi si nomor 3 niki menika cangkeme niki anggar lagi puasa mesti bak bacin tapi jere Gusti Allah niku luwih wangi tinimbang lengan misik. Besok wong-wong sing tukang puasa ketika sowan wonten ngarsane Gusti Allah niki ketika omong-omongan ambune wangi boten kaya wong munafik nggih. Wong munafik niku begitu ngomong apa ben niku bacin. Arwah munafik teng dunya kaya omongane pripun, Bu? Sedep dirungokna nggih. Kaya ngepengini. Soale napa ngomongane niku palsu tok nggih. Niku wong munafik. Wong hasud tukang drengki nggih kaya niku. Ngomong eta apik jebulane niku ning mburi ngulungi kepel nggih. Niku wong munafik, wong drengki kaya niku. Warabi'u utawi nomor papate iku yaqulu dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala lil jannati maring swarga
ittakhidhi ngalapo sapa sira swarga zinataka ing pepaes ira wa yaqulu lan ngendika sapa Gusti Allah tuba bekjo kumayangan li ibati kadwe pira-pira kawulaku almu'minina kang pada iman kabeh hum utawi ibadil mu'minin iku auliyai dadi kekasihku kabeh. Si nomor sekawan, perkawis sing diparyakan dateng umate Kanjeng Nabi sing ahli puasa atau sing puasa tengene wulan Ramadan inggih menika Gusti Allah niki ngandani maring swarga ittakhidhi zinataka kawenen kabeh perhiasan atau aksesoris perlu nek kanggo napa ngormati umate Kanjeng Nabi sing arep manggon ing swarga mboten Bu. Oke, maset tinggo kabeh pesane reteka. Sakaya niku Bu. Ora duwe sinyal ning tanggane mana. Niku kadang-kadang niki gambarane kaya niku Bu. Swarga diperintah dening Gusti Allah. Kon tinggo kabeh perhiasane. Ya kaya niku contone. Bojone sampean bapake niku ngomong mari sing wadon. Bu maset tinggo kabeh pesane repan teka. Kaya niku nggih. Umahe tepeli kabeh. Sebab arepan ketekan tamu. Swarga dikandani kaya niku dening Gusti Allah. Persiapkan dirimu. Kon napa niku? Kabeh perhiasan sing wonten tengene swarga kon dikatokna kabeh. Perlune napa? Perlune niki arep ngormati tamu agung iki menika umat Kanjeng Nabi sing ahli nglakoni puasa. Terus Gusti Allah dawuh maring umat Kanjeng Nabi sing ahli puasa niki tuba li ibadil mukminina hum auliyai. Amat sangat beruntung kanggone kawulaku sing pada iman kabeh. Teranten piyambake menika sedaya adalah kekasihku jarene Gusti Allah. Dadi wong-wong sing ahli puasa niki wis dianggep dadi wali-waline Gusti Allah. Wong-wong sing dikasihi dening Gusti Gusti Allah. Kepengin apa mboten, Bu? Pengen nggih, anggar kepengin puasane temenanan nggih. Puasa-puasa aja sewot nggih. Niki arepan badah bapake urung ne duit kok tuku jajan niku nggih. Arepan gawe indi lurung duit kok tuku napa niku? Wijen terus sing lanang bomoso grape dibanting ya penura. Pancine dibanting wis ora sida oleh kaya niku nggih. Bubar kabeh. Tiketnya niku hangus. Na'udzubillahi min wal khamisu utawi nomor 5 ne iku yaghfiru ngampura sapa Allah taala Gusti Allah taala lahum maring umat Kanjeng Nabi sing ahli puasa jami'an hale kabeh. Si nomor 5 ne niki wong-wong sing puasa niki puasane rampung, trawehe ya rampung, tahajude ya sebulan rampung, duhane ya rampung, sedekah ya rampung, zakate ya rampung. Pripun jare Gusti Allah? Gusti Allah niki arepan ngampura maring wong niku kabehan, ora pilih-pilih. Amin ya rabbal alamin. Lah niki para bapak para ibu sing dereng zakat fitrah niki nggih, panitia niki sampun niku napa sepakat zakat fitrah tempatnya tengene Bukaji Rusmi. Kilone aja kaya kilo gemian Bu nggih. 3 kilo. Paham nggih? Kula wingi ningali teng niku tengene Aswaja niku Habib sinten niku kula supaya niku 3 liter setengah. 3 liter setengah niku satu kati Iraki. Malah niku ditinggalaken Irak napa niku kati persis kaya katine Kanjeng Nabi ditimbang jebule sine 3 liter setengah. 3 liter setengah niku ngerti kilokna pinten Bu?
paham mboten? Sangat likur on, soalnya sing seletir isine bolong on. Sangat likur on, negara kurang seon ya dijangkapi sisan telung telung kilo, paham ya? Niku angger saged ya dikumpulaken teng panitia kabeh. Kaya niku. Mangke sing ngurusi panitia mamane wong sing ngarepan pantes diwehi sinten mawon niku napa jerene panitia. Insyaallah panitia niku nggih mboten ngawur. Nggih diteliti iki kayange pantes diwehi apa ora kaya niku. Tur dadi wong niku aja dadi wong sing seneng arep-arep wewehan zakat. Soale napa zakat niku jere Imam Romli niku tengene sarai kitab Sulamut Taufik innamas shadaqatu awsahun nas. Sing arane zakat niku regedane menungsa, guluwe menungsa, kasare niku malah tembleke menung. Makane zakat niku ora pantes diwekna maring Banu Hasyim, Banu Muthalib, para habaib. Mboten angsal. Sebab mereka adalah piantun-piantun mulia. Masa wong terhormat mangani barang zakat. Niku kaya niku. Paham nggih? Wa an Jabir anin Nabi alaihi salatu wasalam annahu qala idza kana akhiru lailatin min ramadhana bakatis samawati wal ardu wal malaikatu musibatun li ummati Muhammadin alaihi salatu wasalam. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken dening sahabat Jabir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam dawuh idza kana arikalane ono apa akhiru lailatin akhire wengi min ramadhana saking wulan ramadhan bakat mengko nangis apa as-samawati biro-biro langit wal ardu lan bumi wal malaikatu lan para malaikat musibatun utai musibah iku li ummati Muhammadin kadue ummate Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Kila ditakokaken ya Rasulullah he utusane Allah ayu musibatin endi iku musibah ya utawi musibah pola jawab sapa alaihi salatu wasalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam dahabu ramadhana sing arane musibah niku ilange atawa lungane bulan Ramadan. Fa inna da'awati mengko satuhune pira-pira donga fi dalam bulan Ramadan iku mustajabatun dan ijabah was shadaqati lan pira-pira shadaqah wal hasanati lan pira-pira kebagusan iku mudha'afatun dan lipat gandakan atawa dan dikelaken wal adzab lan setemene siksa iku madfu'un dan tolak. Fa ayyu musibatin mengko tawin dindi musibah iku adzamu li gudeming dahabi Ramadan tinimbang ilange bulan Ramadan. Faida bakat mengkari kalane nangis sapa samawati pira-pira langit wal ardu lan bumi li ajrina krono arai kita sing ditinggal Ramadan. Fanahnu mengko tawe kita iku ahaqqu luwi berhak atawi luwi ngehaki bil bukai kelawan nangis wa tasufilan getuni lima maring barang silatumayang koti ukang kepedot apa wa ma'anna saking kita min hadhil fadaili saking ikilah piro-piro keutamaan atawi fadilah wal karamati lan piro-piro kemuliaan. Para bapak, para ibu yang kalau hormati niki wonten hadis mali saking sahabat Jabir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh nalikane teka akhir saking bulan Ramadan katos dalu niki lan dalu mangke niki nggih niki langit lan bumi lan para malaikat kabeh niki pada nangis. Jerene niki musibatun li ummati Muhammadin alaihi salatu wassalam. Jere langit, jere bumi, jere malaikat niku musibah terjadi maring umate kanjeng Nabi. Lajeng ditakokaken ditangletakan datang kanjeng Nabi ya Rasulullah ayu musibatin hiya he utusane Allah musibah nopo donge sing arepan
terjadi tatang mate kanjeng kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh zahabu Ramadan ya kue icale bulan atau entenge lungane bulan Ramadan. Ramadan iki diibaratna kaya dene tamu agung. Tamu agung arep permisi niku kira-kira syukur napa mboten? Angger wong sing beriman niku syukur nggih kangen, kangen kalian tarawih. Kangen kalian istighfar nggih. Ya Allah, tahajud ibadah sing paling nikmat niku nggih bulan Ramadan, tadarus Al-Qur'an. Ya Allah. Jadi yang kerempun meh ica bulan Ramadan ini kabeh langit bumi, langit sin jumlahnya pitu, bumi jumlahnya pitu niki. Soho para malaikat, seake-ake malaikat itu nangis kabeh bu. Nangis ngerasakan syukur ya Allah, bulan sing mulia depan meninggalkan kita, terutama kita umat kanjeng. Lah kulon jenengan sing dadi mate kanjeng Nabi kok nangis. Kudune luwih nangis ge. Ya Allah, Ramadan arep ninggalan kita. Ya mugi-mugi mawon umur kita niki saged menangi Ramadan malih. Amin ya rabbal amin. Napa sebabe diarani musibah terjadi kanggo mate kanjeng Nabi? Zahabu Ramadan fa inna da'awati fihi mustajabatun. Sebab tengene bulan Ramadan iki kabeh dongan iki diijabah dening Gusti Allah. Ya Allah, kari bilang dina maning niki nggih. Bab menawa niki kari sewengi maning traweh kita. Ya Allah. Monggo tengene sisa-sisa Ramadan iki kita ginakaken kanthi saestu kangge mos istighfar sing kathah dhateng Gusti Allah. Jaluk pangapura ya Allah. Kula niki sampun kathah dosane ya Allah. Muga-muga berkah Ramadan iki panjenengan kersa paring pangapura dhateng kita ya Allah. Amin ya rabbal amin. Susah syukur kaya niku. Ditinggal Ramadan sebab doa-doa tengene bulan Ramadan buntunga awan besok mubingi kabeh mesti diijabah, orang bakal ditolak. Lah kok Ramadan ini sarapan lu ngarepan pamitan. Ya Allah, ya niku nggih mangkane langit bumi malaikat kabeh nangis. Langgar langit bumi malaikat wis padha nangis kaya niku kranten ngormati kita. Mestine kita niki sebagai manusia lebih berhak untuk menangis dan menyesali. Menyesali kenang apa wingi Ramadan mulai tanggal 1 sampai tekan dina iki kok aku durung nyeluk pangampura. Kenang apa aku wingi kok trawe kadang-kadang teka kadang ora. Kenang apa aku wingi bulan Ramadan iki kok ora nggo tahajud. Kelapa bulan Ramadan iki kok mboten kula ginakaken kangge sedekah. Kaya niku nggih. Kenang apa bulan Ramadan semulia kan iki mboten kita ginakaken kangge munajat maring Gusti, kangge tadarus Al-Qur'an, kangge memahami ayat-ayat-e Gusti Allah. Ngaji seayat tengene bulan Ramadan iki ditikelaken dening Gusti Allah sampai ratusan pahalane. Sahuruf mawon niku nek seliane bulan Ramadan diganjar 10 kebaikan. Lah ngerteng bulan Ramadan ratusan bahkan ribuan apa maning menangi malam Lailatul Qadar. Jadi doa-doa dengan bulan Ramadan kabeh diijabah. Sedekah kebaikan kabeh dilipat gandakan. Lah karepan ninggalaken kita. Mestine kudu ngersula nggih. Ngersula karena arepan ditinggal tamu agung. Jenengan sebulan iki niki mun pinten dinten hari ke-28 nggih. Walikur dina niki seneng-seneng karo tamune. Jenengan saged ngrasakaken selah tamune sing mulya niki arep ninggal jenengan kan syukur nggih. Ibaratnya jenengan duwe besan eman apik wonge.
Tulan ngonen jenengan suwe ketika besan arep pamitan pripun Bu telangsan apa mboten Bu? Apa maning wulan Ramadan sing dadi sebab doa doa kula jenengan dikabul. Kebaikan kula jenengan, sedekah kula jenengan dilipat gandakan. Wal adzaba madfuun, kabeh siksane ku ditolak. Kok arep ninggalaken kita, mestine kita niku kedang ngrasakaken luwih susah, luwih nangis tinimbang langit bumi lan para malaikat nggih. Sebab napa sawise Ramadan iki budal permisi balik ninggalaken kita niki kabeh fadhail, kabeh karomat niki arepan terputus. Muga wulan Syawal jenengan ngibadah ganjarane ya biasa maning, sunah ya tetep diganjar sun. Tapi napa ingkang terjadi ketika tengene Ramadan jenengan sunah qobliyah dianggap napa Bu sembahyang fardu tengene wulan Ramadan. Bulan jenengan wingi-wingi sing Ramadan niki qobliyah ba'diyah ora dilakoni piye pirang dina dilakoni kabeh nggih? Niki eman-eman. Mungkin jenengan ngelakoni sembahyang jamaah tengene senjabane wulan Ramadan ganjarannya biasa paling oleh 17 kaya niku nek jamaah. Lah tengene wulan Ramadan dilipat gandakan. Kok Ramadan ini harapan ninggalaken kita ya Allah. Monggo kita sarang-sarang nyuwun dumateng Gusti Allah, muga-muga Gusti Allah paring panjang umur dumateng kita. Sehingga kita sakit menangin Ramadan malih nggih. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga kelawan barokah wulan Ramadan dosa-dosa kita dipun ampura dening Gusti Allah. Dipun ampura dening Gusti Allah. Allah maghfir lana wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allah maghfir lana wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allah maghfir lana wali walidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana sahil umurana wa hassil maqasidana ballighna ilaika ya Allah ya Rahman ya Rahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.